kathah sanget sing saged kita alap manfaat saking napa ingkang dipun aturaken dening Kyai Mulyani kala wau. Meskipun mulai pertemuan kita yang pertama dengan beliau ya bangga mau diarani apa kiai cara wong iku ditutuk iku mesti melayu tetir ngarit padahal yang ngomong ngarit niku kan filosofi ini kan luas. Pokoknya lek kapan menungso urip yo pangkah kabeh yo ngarit. Cuman terkadang sing dirit niku kan yo beda-beda. Ya itu kan sebuah ibarat. Wong ngarit niku kan berarti golek sesuatu yang mungkin sesuatu yang dicari itu memang dibutuhkan untuk dirinya mungkin, untuk orang lain, bahkan juga untuk yo hewan ternak. Kak Burungo yo sing ngrasakno badine sapi yo. Lah lak ngono to. Sinten katene tonggone ya, bel. Ya pangkah iku kan ya mung ngene atok jare ngono. Ujung-ujunge ya pancet digaris, dibatek garise ya pancet. Dados memang nggih balik maneh sing diaturaken Kyai Mulyani kala wau kan butuh awake dhewe niku ati-ati. Nggih. Dikon hati-hati mau maneh lek kapan wong ngarit niku haruse kan yo sing diriti niku kan yo beraneka macam. Berarti yang dihadapi oleh orang hidup juga beraneka macam. Makane to ana suket teki, ana suket gajahan, ana suket apa meneh? Kucingan apa dia? Suket apa niku jenenge? Dodol apa? Odol apa jenenge? Kudulan. Soale kula mboten dadi peternak sukses. Mboten dadi wong sing paling gak patek paham. Tapi kabeh kudu dicajal. Ngono lho. Dadi jarine kula niki cocoke nopo sing nyambut gawe lho gak dijajal blas ya kok takok kancane. Ya padha gawe ngono lah ngono lho. Kadang wong kan ya kula niki leh nurut kacamata bos. Kacamata. Lah nurut jenengan niku kula cocoke niku usaha napa? Mbuh gak roh ngono. Kok tak usaha mungkin tambah gak usah blas. Tapi kabeh niku kudu mawa napa kowe? Napa? Dijajal ngono Mas. Dijajal niku napa? Dicoba. Makane coba-coba. Memang harus ini nggih. Jadi coba-coba niku bukan kok mari ngono jajal mboten. Nggih ono carane. Jadi mulai memang awake dhewe iku memang fake nyambut gawe iki ya aja kok marune seminggu, 2 minggu, sak wulan, 2 wulan, 3 wulan mari ngono leh. Lah niku jenenge ya janjel ngoten niku. Jajal niku ya setahun, 2 tahun ngono. Jajal nggih sak wulan wis gak cocok iki rasane. Ya mesti ae. Ya teter gak jodoh wae. Ya oleh jajal kurang suwe. Nggih. Jajal kurang suwe. Ngono. Nah, mula kadang ya ancene dengan keanehan yang dimiliki oleh setiap manusia itu ya memang lucu tapi ya penuh makna. Kalau kita ambil pelajaran untuk diri kita itu banyak sekali. Mungkin karena seringnya kita berkumpul ngene kan akhirnya kayak kula dhewe kan saged napa nggih cara ngono bukane kok mari ngono bisa membaca orang lain nih boten. Lha saking geleke anu kan akhirnya rumpo karakter si A iki si B iki sik. Dadi iku gak ilmu sing ya apa-apa gak. Ya saking geleke petuk ngene iku lho. Dadi mari ngono ya apal. Yang Mulyani mau kan ngarani kula kan ngono. Ya kadang-kadang drengesan ya drengesan, kadang mau weneng jegotan ya jegotan. Ya saking paham, saking geleke napa ngoten niku sesrawungan. Lah ngoten ndak to? Jadi masih kula nggih ngoten memahami si A si B saking pahame ngetempal ya mergo ya saking geleke ngono. Dadi alah gak urung wis ngono. Ya ngono tok jawabanku ya. Alah gak urung ya sing ngono tok. Ya saking geleke. Lah saking geleke kan terbiasa toh. Kalau sudah terbiasa kan yo padha mbek apa. Seperti kita membaca surat Al-Fatihah apa kita niati untuk menghafal enggak toh?
Karena saking seringnya kita membacakan, melantunkan surat Al-Fatihah itu, artinya secara tidak langsung surat Fatihah itu ya apal-apal dewi. Wis gak ada diangen-angen iki kok terus opo gak. Gitu. Lesane ngomong turun dulu. Lu bayangkan ketika amalia baik kita itu seperti halnya kita membaca surat Al-Fatihah. Gak ada diangen-angen. Engko balik tak kayak yang aku itu aku ngek sakmene. Lu gak usah diangen-angen. Kaya maca surat Al-Fatihah. Lah ngono ta? Titir alhamdulillahirabbil alamin wis momoro tau harus lesani muni dhewe selawat sampai waladhdallin. Amin. Bayangkan ketika kita berbuat, bersedekah, berinfak atau berkata-kata yang baik itu seperti halnya terbiasa membaca surat seperti Fatihah. Koyok maca Fatihah. Lah betul saged. Lah ayo ya apa carane, Cek? Iso lah ngono. Nah, memang semuanya itu perlu yang namanya proses. Kita tidak bisa lepas dari yang namanya sebuah proses. Hidup juga seperti itu. Ya meskipun KB itu penentu yang terakhir adalah Gusti Allah. Ya, kita itu diberi predikat oleh Allah itu orang yang baik atau orang yang buruk, orang ahli surga atau ahli neraka itu memang hak prerogatif Gusti Allah. Tapi setidaknya kan Gusti Allah sudah memberi bocoran. Ya, sudah memberi bocoran dengan yang namanya hadirnya Kanjeng Nabi Muhammad beserta disusul dengan mukjizatnya yaitu berupa Al-Qur'an. Yang mana Al-Qur'an itu berisi tentang semua ajaran-ajaran baik dan buruk. Lah menurut aku kalau ngomong mereka ya ono sejarah Fir'aun, sejarah Namrud, sejarah wong kafir kan ya perilaku elek toh. Bener enggak? Tapi juga ada perilaku yang baik yang dicontohkan oleh para nabi, para aulia, para syuhada, para orang-orang soleh pada waktu dulu. Nah, lewis nang gunung, memang Al-Qur'an itu isinya seperti itu. Gak api tok sing diomongno niku mboten. Cuma kan terakhirnya Gusti Allah kan wis mesti. Leh kapan wong leh nglakoni apik, ya walesane apik. Leh nglakoni elek walesane ya elek kan wis dikei jawaban karo Gusti Allah toh. Nggih. Tinggal manusianya seperti kita ini bisa memilih yang mana. Lah balik meneh nang akal sehat sampai akal sing gak patek sehat. Ketika sudah tahu jawabannya itu sing bener iku A, kok cuma jawab B. Ya dibeji ambek gurune ku. Centang iki salah. Nggih bener. Jadi teori ini seperti itu kan kita sudah memahami ya. Cuman terkadang prakteknya itu lho kadang bolak-balik yang di kambing hitamkan adalah setan. Bolak-balik macane kula anu digodha setan. Lha iya kok Cek gampange awakmu digodha setan. Lha ngono to harusnya kan ngono. Dijawab-jawab dhewe ngono lho rada mlete dadi wong. Nglakoni salah, nglakoni dosa kok nyalahno setan. Sing nglakoni sampean setane sing dadi sasaran. Iki yo gak nyambung lah ngono. Ya meskipun memang ini loh ya. Pokoknya hal-hal yang buruk itu memang datangnya memang bukan dari setan aja. Cuman itu sebagai acuan mawon didadekno sebuah sumber ngono lho. Lah sing elek iku kan ngene tetep kancane setan, golongane setan. Lah ngono ta. Dadi akhirnya seolah-olah iku awake dhewe iku nglakoni salah jarine setan. Gak. Lek kapan awake dhewe nglakoni salah dadi golongane lho lak ngono sing bener. Berarti lek nglakoni salah dudu setan awake dhewe kok cik gampange digodha setan. Ngono. Iki kadang ya sakno. Kapanane waduh. Kapanane waduh iki mau lari-lari niku lha apa? Setan. Setan bentuk setan akhirnya. Nah, untuk mengantisipasi karena kita memang tidak bisa terlepas dari yang namanya salah dan dosa, maka perlu yang namanya kita tadi balik nang awal kita minta pengampunan atas apa yang kita lakukan, atas kesalahan yang kita lakukan. Nah,
syaratnya wong jaluk sepuro iku kan cuman pahami. Wong lek jaluk sepuro niku kudu ngakoni salah napa mboten? Cuman rasane. Sampeyan umpama mari nempeling kancane. Gak koro-koro sampeyan nempeling lah, berarti cuman salah ngono nggih. Kira-kira marune sampeyan jaluk sepuro. Lah, sampeyan bisa tergerak hati sampeyan untuk meminta maaf. Itu di dalam hati sampeyan itu ada rasa apa namanya? Bersalah napa mboten maksudnya? Nggih to. Iku wis gandengane sak paket. Lah mula lek ana wong njaluk sepuro kok diniati gak apa tidak ada rasa bersalah di dalam hatinya. Niku njaluk sepuro ta? Gawe pantes-pantesan lah ngono to. Nah, ya meskipun kata hati itu tidak ada yang tahu. Mereka cari Mas Yusuf balik meneh status. Meskipun lisannya mengucapkan sepurone yo, tapi hatinya aja bedodok yo no. Ya buktine statusnya kok yo awet. Berarti cek durung njaluk sepuro lah ngono. Lah pertanyaan iki sasarane sapa lah ngono. Wah iki apa ngono iki jenenge? Kepingin rohai apa ngono jenenge? Kepo. Oh kepo. Nah, jadi pentingnya istighfar. Di balik kalimat istighfar itu ada sebuah hikmah yang begitu banyak ketika kita jelaskan. Ya. Itu tadi. Ketika kita minta maaf berarti ada rasa bersalah. Nah, itu menunjukkan bahwa diri kita belajar jujur bahwa kalau kita ini salah ya mengakui salah. Benar enggak? Jadi di dalam hatinya ini banyak kebenaran. Saling ngakoni salah kan berarti dia sudah melakukan suatu kebenaran terhadap dirinya sendiri dan juga terhadap orang lain. Buktinya apa? Dia mau minta maaf. Gitu. Terus dibalik dari istighfar juga itu sebuah pengakuan bahwa diri kita ini berada di titik terbawah bila dibandingkan dengan orang yang kita mintai maaf atau zat yang kita mintai maaf. Benar enggak? Hah? Nah, iku fitrah menungso sajane. Dan iku akhlakul karimah menungso. Harusnya itu dipublikasikan. Lho ngono lho maksudnya. Ojo di hidden apa niku? Disembunyikan ya, hidden ya. Hidden lah. Iya. Gak ngerti ngono kuwi. Namanya cak gitu ngopo sih hidden. Nah, ini kan tadi pengetahuan baru. Hidden itu tersembunyi. Bahasanya sir. Ngono nggih. Oleh publik itu berarti ngalangi tingkah ngeden. Jadi dipublikasikan berarti disebarluaskan untuk umum supaya bisa diketahui orang banyak kan ngono toh. Nah, jadi ketika kita melakukan istighfar maka semua cara lek kula gambarno kegelapan yang ada di dalam diri kita, yang ada di dalam hati kita ini akan tersinari oleh cahaya. Wong lek njaluk sepuro berarti dia otomatis iling nang Gusti. Bener enggak? Kok roh lek kapan dhek iku salah, berarti kan dhek wis eling toh. Lek jek durung ngakoni salah berarti durung eling. Nah, ini kata lain dari yang namanya zikir itu sebenarnya seperti apa? Jadi zikir itu bermakna nyebut, ya bermakna ingat. Nyebut ya lisane sing nyebut. Ingat berarti dia ingat bahwa posisinya dia adalah orang yang sedang sedang melakukan suatu kesalahan. Gitu. Jadi zikir itu
Maknanya dua. Menyebut berarti ya wis koyo Bismillahirrahmanirrahim, astagfirullahaladzim. Lho niku nyebut zikir. Ya. Tapi di dalam itu semua ya ada ingat kalau kita kok nganti jaluk sepuro berarti kan eling lek mana wae dhewe iki salah dan salah iki konsekuensine dibendu Gusti Allah. Lah ngono to. Lah eling nang Gusti Allah iku seperti iku. Mbok dasare wedi neraka, mbok anjene dasare ya kliru rek awake iki nglakoni salah iki ngene. Lah terserah iku. Iku makome dhewe-dhewe. Ana wong jaluk sepuro krana wedi neraka ya ono. Ana wong jaluk sepuro krana cek dikei bahasane atau karena memang dia murni. Ya, murni harusnya sesama manusia kan harus menebar kasih sayang. Kok dia malah menyakiti orang lain? Berarti itu sudah menyalahi aturan dari Allah. Meskipun bukan karena diniati cek gak mlebu neraka, cek gak ngrasakno neraka. Jadi macamnya beda-beda, itu tergantung makomnya dewi-dewi. Tunggal awake dhewe nglakoni keapian. Sedekah ya ana sing krana cek balik, ana sing cek krana tambah sugih, ana cek krana mlebu swarga. Oh, lha wis welek tok niku. Krana swarga niku wis apik ya. Meskipun sajane kanggone wong sing anu welek. Mosok ya cara ngono dihargai hanya sebatas itu. Sebenarnya kalau kan balik matur, swarga niku bonus. Swarga iku bonus. Ngono. Jenenge bonus. Ya wis mesti ngatut ae to. Nggih. Nah, lek kapan krana Gusti Allah niku lho penak. Dadi bonus iki gak swarga akhirat tok. Swarga dunya. Maka kebahagiaan dunia akan kita raih. Mula gara-gara kuncine mung istighfar bisa merubah kehidupan kita. Yang mungkin awalnya itu kehidupan kita ini mempunyai permasalahan yang beraneka macam, problem hidup yang berbeda-beda. Ono sing durung payu rapi, ono sing durung nyambut gawe, ono sing nyambut gawe ku gak badi blas. Lah ngono to. Dan sebagainya itu kan permasalahan yang dimiliki oleh manusia. Tapi kesimpulannya kan ya siji to padha. Masa hanya satu masalah. Dan sumber penyelesaian suatu masalah adalah kuncinya satu. Ini Kiai Mulyani. Kenapa harus kholwat? Kholwat bermakna nyepekake. Kholwat itu kan nyepekno. Nyepekno ini nopo? Nyepekno ini kan menyendiri ya. Nyepekno itu kan sepi loh, atau kata sepi gitu apa? Ya sepi gitu ya. Sepi kan berarti kita tidak ingin hal-hal atau sesuatu atau makhluk atau yang lain lah. Ya. Bisa. Nggih, itu kata-kata anu ini gampangin nang kuno. Cuma kita kaji istilah nyepekno nih gitu. Mboten mengucilkan. Dia bisa seperti itu cuma kurang pas lah mengucil lo kan. Ya luwih pasti jadi yang menyendiri. Nggih. Nyepekno awake dhewe niki saking basane le wong-wong lungit kan nyepekno saking gebiare itu donya kan ngono to. Iya. Jadi di hati kita ini kita sepikan. Jadi hal-hal yang sebangsa duniawi. Sebangsa duniawi aja sampean pikir iku donya brono tok mboten nggih. Mboten. Banyak lho, luas lho ya. Aja dipikir ngomong donya brono mesti dhuwit tok. Wong biyen sak durung ono dhuwit apa? Wong biyen dhuwit iki barang anyar lah ngono. Pokoke awake dhewe ini seolah-olah kita ini terbelenggu, tertutupi oleh beberapa hijab, dan hijab itu datangnya dari hal-hal yang menjauhkan pandangan kita dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tujuannya nyepekno, tujuannya khalwat itu kan menyambungkan. Iya. Nyambungno atine awake dhewe dhateng Gusti Allah. Kan ngono to? Lah torene lek Kiai Mulyani wau lek umume wong khalwat, wong topo bahasane utawa wong zuhud niku yo macem-macem. Sengit pokoke kan intine wong topo, wong khalwat iku kan
menyendiri lah istilahnya, utawa hal-hal tidak dia menutup dirinya sendiri supaya hal-hal yang berada di sekitarnya tidak masuk atau tidak bisa merusak, atau apa ya bahasanya apa ya, tidak bisa merusak ya. Pokoknya intinya dia mengunci hatinya dari hal-hal selain Allah. Paham ya? Berarti hatinya hanya untuk Allah. Lumit dulu dewe dulu. Mula budaya dari nenek moyangnya awake dhewe lah, leluhur awake dhewe sudah ada kan yang namanya topo itu. Meskipun dengan istilah-istilah yang berbeda. Ono sing meditasi, ya kan? Ono sing zuhud, ono sing tawa, ono sing khalwat, ono sing nyepi, ono sing napa maneh? Dan sebagainya. Nah, meskipun yang disampaikan kalian Kiai Mulyani wau kan kayak awake dhewe meskipun ingin ini bertatap muka, tapi jarene dia itu berkhalwat. Wah, lho ngerti. Iki jenenge topo rame. Bahasane wong Jawa iku topo rame. Topone yo ngene iki gembul wong, tapi atine gak iso pegut teko Gusti Allah. Apa betul? Lha wong topo dhewe abet. Topo kok kamar dhewe iki lho yo abet. Ndahne topo gembul wong iki. Lho kok ana ngomong-ngomong aku ini topo wis ketara terus. Wong topo diomong-omongno. Nggih ya. Lah men ndak balik meneh wae yen entuk potongan. Intinya apa? Ketika kita menampakkan status kita, berarti itu menunjukkan bahwa kita ingin ya sempulan terserah niku. Ya meskipun terkadang ada niatan yang lain tujuannya, cuma ya koyoke longko. Jarang. Kulo niki nyontoni jadi ngono. Lho ngerti jadi saya nyontoni. Aduh. Ini kan ada dua versi juga ya. Terkadang awake dhewe siar iki kan ya siji pamer. Tapi pamere krana ngajak to. Lah dakwah gak ngejak maksudnya dakwah ngejak wong gak diomong-omongno ya mosok ana sing gelem. Lah ngono to. Lah iki kudu bisa membedakan ngono lho ya. Nah, ngono to. Dadi syiar iku ya anjene kudu diumumno. Yang luwe-luwe ngangge cara gawe salon iki memang syiar. Tapi yo ada batasan juga. Nah, wae dhewe ya kudu memahami itu. Terkadang lha wis kadung anu ya kadang ya lali. Ya wis wajar jenenge menungso. Nah, kapan kita sudah mengetahui kekurangan dan kesalahan yang kita miliki, maka perlu yang namanya itu tadi, sebuah permintaan maaf, sebuah ungkapan yang mana itu sebuah pengakuan bahwa kita ini sudah melakukan kesalahan. Dan kesalahan itu lekapan yang sesama manusia pasti menyakiti orang lain kan? Bener gak? Melakukan kesalahan menyakiti orang lain betul? Menurut kita loh, pan pasti loh. Meskipun kanggone makome sing kita sakiti dia malah bersyukur. Nah, iki yo ngono. Jadi dua-duanya ini sedang melakukan laku spiritual. Bahasane. Jadi umpama ngenten lho nggih. Umpama contoh nek tak contoni kula kali sampean. Kula mantul ambek sampean. Berarti aku gak lulus. Paham ya? Sampai gak lulus karena sampai niku gawe salah nang aku. Paham? Terus umpama wis ngono ku mang umpama ya wis satu cerita lelampahan sudah terlaksana dan dua-duanya tidak lulus ya ngene ta? Terus aku merasa salah. Aku jaluk sepuro. Tapi sampean lho ya Kak Dito ya jaluk sepuro. Aku lulus sampean gak lulus. Paham betul? Nah, iya koyo ngono iku. Jadi dua pelaku ini sebenarnya saling saling melakukan sebuah perilaku spiritual, penggemblengan dirinya sendiri. Lah aku wis njaluk sepuro berarti aku wis eling nang Gusti Allah. Sampeyan jit mekang kan berarti sampean
cek durung eling Gusti Allah. Paham? Ketika sampai dijalui sepuro terus marun jalui apa gelem nyepuro berarti sampean wis eling nang Gusti Allah. Padha lulu. Paham betul? Nah, jadi sebenarnya padha ae. Jadi efeknya awake dhewe urap ini menimbulkan suatu permasalahan juga. Pokoknya yang penting roh batas-batasan. Memang hidup harus mempunyai masalah. Tinggal bagaimana kita ini menyikapi masalah. Ketika masalah ini kita sikapi dengan dasar bahwa masalah itu memang sebuah pembelajaran hidup bagi kita untuk menjadi kita lebih dewasa. Ya tambah sing gelek ae ora masalah lah ngono to. Wong lek kegelek krek masalah niku ya napa? Kebal mboten. Nah, wong lek gampang bingung. Krek masalah titik, aduh ya apa. Umpama gak apa ngene. Cara gak adeng cek rong dino. Wih gowo ngalung itu. Yo wajar yo jadi sepelekno memang makome seperti itu lho ngono lah. Ya makommu yo ojo malah kok dudu walah kon ngono. Lha yo ojo ngono yo anu yo berarti gak lulus, padha gak lulus. Nggih. Nah, harusnya ya kita memberi motivasi, memberi solusi lah setidaknya. Toto digawe gak digawe wis terserah. Ngono. Nah, lewis koyo ngono ya iki kan maksudnya goleki titik-titik kelemahan di dalam diri kita. Berarti semua manusia itu mempunyai titik kelemahan. Karena titik kelemahan itulah yang akan mengakibatkan sebuah perbuatan yang tidak baik yang kita lakukan, yang kita perbuat, baik sama manusia maupun sama kepada Allah. Sepan tak garis bawahi. Ketika kita punya kesalahan terhadap manusia, otomatis kita mempunyai salah kepada Allah. Tapi lain duwe salah nang Gusti Allah, belum tentu punya salah kepada manusia. Paham ya? Tadi lain duwe salah nang menungso, iku salah double. Nang sak padha-padha menungso, yo nang Gusti Allah. Karena Allah sudah memberi ajaran nang sak padha-padha menungso iku ojo seneng gawe salah. Kok akhirnya sampean gawe kesalahan? Berarti kan nulayani Gusti Allah. Nyalahi Gusti Allah. Dosa bener. Nang Gusti Allah dosa. Nang menungso cewek kaplok Kak, makel. Ya mesti salah ta? Lah, dua. Tapi nang Gusti Allah dak paribasane. Ya mesti itu. Nang manusia yo gak lho urusane nang Gusti Allah. Lah, lek wis kaya ngono nggih. Ya, urusan hablum minannasi lehajene urusan iku nang padha-padha manusia iku kudu diselesaikan. Ngono ta? Lah wis diselesaikan. Sampai jaluk sepuro Gusti Allah, wis mesti disepuro. Oleh sampean gak jaluk sepuro nang manungsa kok langsung nang Gusti Allah. Wong iki meger-meger je urip. Berarti sampean gengsi gak gelem jaluk sepuro. Gusti Allah mau nyepuro. Mergo gengsi tok iku wis dosa. Sampai sak montong ya. Lah Gusti Allah niku sajane iku Maha Pemurah. Ya teko iku mang. Sing gawe angel iku menungso. Jadi agama ini sudah mengajarkan hal-hal yang mudah. Gampang lek kapan awake gelem nglakoni. Sing garakno angel yo awake dhewe. Nah, apa mang? Berbagai macam kesulitan yang kita hadapi, berbagai macam permasalahan yang kita hadapi, syaratnya kuncinya memang itu istighfar. Ya, meskipun dalam sebuah keterangan itu hanya simpel ya sederhana. Hanya sekedar sampai niku membaca istighfar, ngelanggeno istighfar, memperbanyak membaca istighfar. Semua kesulitan yang dihadapi oleh manusia itu bakal dipermudah oleh Allah. Eling buatan ceritane Mbah Khalil. Ada 3 orang sing napa jenenge ngeditulung nggih. Bahasane ini njaluk solusi ya ngono ta. Biasa to. Wong njaluk solusi berarti wong butuh maksudnya nggih wong butuh. Dan merasa Mbah Khalil memang bisa menyelesaikan masalah.
Kok lewis awale wis kaya ngono kok dodo dikai kok jek ngranoi iki njaluk dikeplak mik. Nggih ya. Niku kan jengkelno sih. Kula ngene ya wis ngene cuman lakoni nggih. Boten cocok niku. Lho iya apa sih? Ono wong kadang ngono. Ya padahal awali niate ya wis kapan napa jenenge budal kan wis diniati to. Diniati oleh solusi. Nah, balik menang ceritanya Mbah Khalil. Jadi ada 3 tamu, tak simpel no tamu lah, jadi wong kate medah ya gak tamu. Jadi ada 3 orang yang berbeda permasalahan. Ya. Minta solusi atau minta napa jenenge petunjuk atau meminta bahasanya itu obat lah atau meminta lekapan mesin itu berarti meminta mesin rusak berarti meminta servis hari ini tur ini kayak mulia nih bang meminta servis atau meminta obat meminta solusi dan sebagainya lah karena masalah yang dihadapinya 3 orang yang mempunyai permasalahan berbeda. Yang pertama adalah ada seorang pedagang bahasanya wong juragan sembako ngono wae angel-angel ya. Contoh paling umum kan ya dodolan kan sembako. Ya meskipun ya ono dodolan sepeda barang, dodolan motor, dodolan pasir, dodolan boto, pokoknya gak dodolan ngomong. Loh ya makelar lah. Lah kira nang itu ya Allah. Napa wau? Pedagang. Wong iku dodolan. Gak tambah badi tambah rugi, tambah tahun tambah rugi. Bondone entek belas. Nah, akhirnya telepon dene iki bakal solusine terus pundi. Kula panjenengan paringi nopo sekiranya saged merubah nasib kula, merubah permasalahan sing selama niki kula hadapi berubah menjadi sebuah napa jenenge? Berubah menjadi sebuah penyelesaian, bisa menyelesaikan sebuah permasalahan. Ya wis. Akeh-akeh no maca istighfar. Siji. Terus tamu yang kedua memberitahukan permasalahan. Mbah Khalil. Apa nggih? Kula niki pun rumah tangga. Ngapunten nggih ya, Mbah. Kula niki pun rumah tangga pun 18 tahun. Tapi mboten kagungan putra. Mboten kagungan putri. Terus pundi ning solusine? Jawabe Mbah Khalil, sampean akeh-akeh maca istighfar. Tamu yang kedua. Yang ketiga, niku ada tamu yang mempunyai masalah ya hampir sama koyo sing pertama. Lek komangan wong dodolan tambah rugi. Lah sing iki wong kakek utang. Lah hampir padha to. Ya wis jeneng kan jelas nyambut gawe lah. Mari ngono dibelani utang terus gak iso nyaur malah utang maneh. Lah akhire kan ya gak karu-karuan. Jawabe Mbah Khalil tersebut. Sampeyan ngakeh-akeh maca istighfar. Lah iki gak tak terusno ceritane wong telu iki wong mulih sak kapal maruni cerita. Pokok disebut Mbah Khalil ini akhirnya diceritakan. Cuman masalah yang ini. Terus dikai solusi apa? Kon maca istighfar. Telu-telune ya lho padha maca istighfar. Lah ngono to. Iku gak tak cerita niku. Tapi yang menjadi acuan kita adalah ada santri yang di situ termasuk ya bahasane iku juru ladene Mbah Khalil lah. Juru ladene Mbah Khalil sing melok ndek daleme akhirnya roh kejadian sing kaya ngono kan ya aneh to. Panggone santri jeneng santri jarene kan ya meguru to. Apapun yang keluar dari lisan seorang guru, apapun yang dilakukan, sikap yang ditampakkan oleh seorang guru pasti kan leh kapan gak paham kan ditakokno. Ya dah, nah akhirnya nang kono ditakutno nang Mbah Khalil. Satu ditaka ya wis jelas semarang Mbah Khalil. Mergo Mbah Khalil itu salah setunggale waliun ya. Yang ingkang waspada. Jadi ketika ditanyai oleh santrinya kok jawabannya sami mawon sih Mbah Khalil.
Doa nih, setiap permasalahan apapun yang dihadapi oleh manusia itu kuncinya hanya satu, istighfar. Mongko semuanya akan terselesaikan. Istighfar. Kari istighfare sing koyo apa lho lak ngono to. Pokoke intine istighfar lho, Mbak. Pokoke intine kuncine istighfar. Dan dibalik kalimat istighfar kan ada sebuah pengakuan, sebuah penyerahan diri sepenuhnya bahwa kita ini tidak ada apa-apanya di hadapan Allah. Lah wis tidak ada apa-apanya berarti wong kan wis kula niku wis pasrah Gusti, cuman apa-apa wis keplek-keplekno wis sak perso jenengan. Lah ngono to sebenarnya. Posisi seorang hamba kepada gustinya, kepada majikannya bahasa nilai kapan itu kan yo koyo ngono to. Bahdi keplek-keplekno. Ya wis pasrah jenenge pasrah. Mosok ya jeragane ya mentol. Ya leh, jasane jeragane kan ya maha mengetahui bahasanya. Jadi Gusti Allah itu maha mengetahui atas segala yang dialami oleh manusia. Yang mana manusia itu adalah hamba Allah. Jadi memang dites kalau Gusti Allah. Kari awakmu kok eling tak. Jadi intinya Gusti Allah memberi ujian itu adalah sebuah pengiling. Lah kari awake dhewe iku eling ta ora? Lah eling lulus, ngono to. Sekaligus mendapatkan bonus yang namanya tadi surga. Bentuk dari surga itu salah satunya permasalahan kita bisa terselesaikan. Lah iku bonus. Paham betul? Itu surga. Jadi seumpama kita mempunyai permasalahan yang begitu berat, ternyata dengan sababiah kita ingat kepada Allah, perantara membaca, melanggengkan istighfar, tujuan utama kita ingat, yang kedua dikai bonus dari Gusti Allah berupa kebahagiaan. Nah, simple ya, sederhana ya. Lah mula Kanjeng Nabi bolak-balik iku lengwei ajaran iku yo simple. Sajane sering kula maturaken. Sak didike Kanjeng Nabi niku sadurunge turu niku le maos istighfar niku ping 70-an. Wakila liyane mengatakan kan hadis kan banyak keterangan dari si A si B si C lah, nanti dah 100 kali. Enteng kan? Apa namanya enteng? Apa le kapan gak dilakoni? Jadi simple istighfar. Sesuai dengan apa yang disabdakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad SAW tentang itu mang ya, semua kesulitan itu pasti terselesaikan hanya dengan bacaan istighfar. Man lazimal istighfar, sapane wong gelem nglanggengno sapa wong al istighfar ing maca istighfar. Ja'ala mongko dadekake sapa Allah Gusti Allah lahu maring wong sing gelem nglanggengno istighfar. Pertama, min kulli hammin faraja. Saking saben-saben kesulitan ya, utawa apa kesusahan ya, kesusahan. Min kulli hammin faraja. Setiap kesusahan akan napa? Setiap kesusahan akan mendapat sebuah kelonggaran, atau bahasanya itu farajan itu ya terselesaikan. Susah akhirnya lego utawa longgar. Blong lho bahasane nggih. Wa min kulli daikin makhraja. Dari setiap kerupekan itu apa? Sumpek ya, akan menemukan jalan keluar. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Dan Allah akan memberikan wa razaqahu lan paring rezeki sapa Allah maring man ing man dari paring rezeki ing wong sing gelem napa wae nglanggengno istighfar min haitsu la yahtasib, saking
sekiranya ora kena den itu. Jadi dari arah yang tidak terhitung. Tadi toko endi gak ngomoro ono ae lho. Tadi telu permasalahan yang dominan dialami oleh setiap manusia. Nggih. Siapa yang gak tahu susah? Siapa yang gak tahu sumpah? Siapa yang gak tahu pas gak duwe duit?